iku wuta. Cinta itu buta. Arepa Drupadi kuwi bojone Puntadewa Ratu ing negara Ngendraprasta, nanging bakale tetep tak lakoni awit wis kadung madhep kang sarta mantep rasaku marang si Drupadi. Nanging menika nerak pager ayu nyures tures ijo. Rudra Parimuka, kula wonten dawuh, manungsa kuwi tipake padha lonjong ning atine cocok ora golong. Maknanipun kados pundi? Monggo-monggo wae yen perkawis menapa sinuwun kok sajak wigati sanget kepareng paduka sinuwun Prabu Kilapawarna amedhar dawuh kula wate Ludra Parimuka arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda sabdanipun Prabu Kilapawarna. Ngene teh. Janjane aku ora menggalih babakan apa-apa, ternyatane aku wis ora kurang samubarangi. Bondo donya aku wis sarwa kecukupan. Dasare Prabu Kilapawarna kuwi ratu kang kondang kaonang-onang kajuwara saindenging jagat raya disembah-sembah para sentana yang para kawula. Kesugihan kuwi iki prasasat pratelon jagat, aja ta ratu liya Nyai Blorong wae utang duit ning aku. Lah lajeng perkawis menapa ingkang maksih kineker sinuwun. Mangkene kesugihanku kabeh iki tak kira bakal muspra kang tanpa guna awit Prabu Kilapawarna iki isih durung duweni wujute wanodya utawa wanita ingkang minangka dadi garwa prameswari. Kowe ngerti to kekondanganku? Nggih. Sandung jegluk tiba gabrus. Sapa sing kondang? Prabu Kilapawarna. Jagat wetan sandung jegluk tiba gabrus. Sapa sing kondang? Prabu Kilapawarna. Jagat lor Prabu Kilapawarna. Jagat kulon jagat etan sapa sing kondang? Prabu Kilapawarna. Arepa dadi wong kondang, arepa dadi wong ganteng, arepa wong sing dadi wong laris, ning yen rong duwe bojo eman-eman sunat kok nggur nguyuh ae. Lah iki lho. Nggih. Cekak cukupe paduka Prabu Kilapawarna kepengin rabi, kepengin apalakrama. Iya teh. Gampil sinuwun, gampil. Paduka menika ratu sugih, ya sugih bondo, ya sugih bandu. Sugih bondo tegese sugih Rajabrana, sugih bandu tegese sugih Padyabala. Paduka kantun dumuk. Paduka kantun dumuk putri saking pundi, sesilihipun sinten? Mangke kula piyambak Patih Ludra Parimuka ingkang saguh ndodhok korine nginang jambe suruwe nglamaraken putri ingkang dados gegantilaning ati. Sumurupa teh. Siang pantaraning ratri ora ana kang tansah gumana mosik ana sajroning atiku. Kejaba mong Dewi Drupadi utawa Dewi Pancali. Iya Dewi Drupadi utawa Dewi Pancali iki mau sing kuwawa jiret rasaku teh. Weh latiala.
kagiatane sang kapirangu rinangkul ginempit kehempit dosang retnaning bawana ya si tukang walang ati ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara ingkang paduka tresnani Dewi Drupadi sinuwun. Iya teh nyuwun sewu menawi paduka sinuwun Prabu Kilapawarna taksih beguguk kutha waton kepingin Apalakrama kepingin rabi karo Dewi Drupadi tegesipun paduka sinuwun Prabu Kilapawarna nerak angger cacah wonten kalih. Kok ngono teh ngaten paduka sang Prabu Kilapawarna kagungan dosa cacah wonten kalih setunggal paduka Prabu Kilapawarna wanuh-wani nerak pager ayu nyures tures ijo bedang garwanipun liyan awit Dewi Drupadi menika sampun kawengku ing kakung. Dewi Drupadi menika garwanipun Nalendra ing negari Ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa. Lah dosa ingkang angka kalih paduka sinuwun Prabu Kilapawarna wanuh-wani nerak pepakeming dewa ingkang winastan jodho tali wangsa. Kamangka paduka sinuwun Prabu Kilapawarna menika wujute buta. Paduka sinuwun Prabu Kilapawarna menika wujute raseksa. Kedahipun raseksa menika garwanipun inggih raseksi utawi buta wedok. Sanes kok satunggaling wanita, satunggaling putri ingkang sulistyeng warni. Patih Ludra Parimuka kula wonten dawuh ana tetembungan tresna iku buta. Cinta itu buta. Arepa Drupadi kuwi bojone Puntadewa Ratu ing negara Ngendraprasta nanging bakale tetep tak lakoni awit wis kadung madhep kang sarta mantep rasaku marang si Drupadi. Nanging menika nerak pager ayu nyures tures ijo. Ludra Parimuka kula wonten dawuh manungsa kuwi tipake padha lonjong ning atine cocok ora golong. Maknanipun kados pundi? Monggo-monggo wae yen kowe duweni panemu, yen kowe duwe gagasan, mbok menawa wong sing rebut bojone wong liya kuwi klebu nerak pager ayu nyures tures ijo, monggo-monggo wae. Ning penemune Prabu Kilapawarna malah tiba kosok balen. Kosok balenipun kados pundi? Sak gagah-gagahe wong lanang kuwi nek wis iso ngrebut bojone wong liya. Lah iki saya gagah meneh nek iso ngrebut bojone kancane dhewe. Lah iki kuwi luwih juas ngono. Astagfirullahaladzim. Piye? Kuwi gagasan panemune wong dhewe-dhewe. Nggih. Apa maneh kowe kandha? Kowe mau kandha? Aku jare duweni dosa cacah angka 2. Ya kuwi aku nerak jodho tali wangsa. Kowe apa ora tau maca sejarah? Biyen ana wujude raseksa utawa buta jenenge Raden Kumbakarna saka kasatriyan Panglebur Gangsa. Kuwi wujude ya buta kang gedene sak gunung anakan. Nanging Raden Kumbakarna kuwi garwane ya ora buta wedok, bojone ya ora raseksi, malah kepara wujude widodari kang sesilih Dewi Keswani. Mengke riyen sinuwun piye? Raden Kumbakarna ingkang wujudipun raseksa saged rabi utawi anggarwa wujudipun widodari menika awit Raden Kumbakarna menika ageng lelabuhanipun tumrap para dewa temahan dipun ganjar satunggiling widodari dados
Raden Kumbakarna rabi kalian wujudipun widodari menika mboten kok nama ampyak awur-awur. Mbuh ora idep. Bakune dina iki aku kang bakal lumarep ana negara Ngamarta. Ngenteni kahanan Ngamarta lenaning kahanan bakal tak cidra, bakal tak colong Dewi Drupadi tumenika boyong mapan ning negaraku, negara ngadas angin kene. Oh, tak. Langgih sampun. Sedaya wangsul dumateng paduka sinuwun Prabu Kilapawarna. Aja sumelang rasamu. Aku wani tanggung jawab sekabehane. Bocah Temenggung. Kula wonten dawuh tinimbalan Sinuwun. Slendra kang rasa, slendra kang jiwa. Kirapna wadya bala saka negara ngatas angin. Ngombyongi lakuku tumuju ana ing negara Ngendrapara Hasta. Saperlu nyidra utawa nyolong Dewi Drupadi ing pangajap Dewi Drupadi bisa dadi garwa prameswariku ana ing negara ngatas angin kene. Sendika ngestokaken dawuh Sinuwun. Suraka barbang bareng-bareng tumandang. Yen iki mengko ana bobol boroting perkara. Wadya blong ngatas angin kudu samapta ing gati sawega ing diri. Lho niki ngestaken dawuh Buddha dina iki.
Hei. Woi. Woi. Oi. Hei, oh. Hei. Hei, Hei, Wah, hei. Woi, Hei, Hei. Woi. Oh, Hei, oh, hei. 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 Wah. Oh, hei. Hei, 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 Woi. Wah. Wah, hei, Wah, hei. Woi. As, hei. Hei. Wah, oi. Hei. Woi. Woi. Hei, Woi. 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 Ai, Woi, woi. Woi. Wah, hei. Woi, hei. Woi. Oi. Wah. Hei. Kang kadesodama Gusti sasangka kasongan surya prabanya sumungsum kaswa raras urming sari-sari samya manuks ming saharira sumarmanira sukanta wit ladalah ya jagat dewa bathara ya jagat pramudita aku wis mapan ana ing tapel wates negara Ngamarta ya ana ing negara Ngendraprasta. Nadyan iki wis dungkap wanci ratri tegese tengah bengi
sajak durung ana sing padha turu. Sajak durung ana sing padha turu kawula-kawula ing negara Ngamarta. Ya, aku ora perlu nganggo okol. Nanging akale Prabu Kilapawarna bakal tak gunake. Prabu Kilapawarna Ratu Sekti Mandraguna duweni aji-aji sirep wewe putih. Haji-haji sirep wewe putih bakal tak watek supaya padha turu para kawula ing negara Ngamarta. Yen wis kabeh padha turu, para kawula ing negara Ngamarta, Dewi Drupadi kang mapan ana ing keputren praja negara Ngamarta bakal tak serot dimen manjing ana sajroning Kendhaga Kencana. Dewi Drupadi, kelakon dadi bojoku mapan ana ing negara ngatas angin kuwi. Lakon dadi bojo kowe Drupadi. Boy.
Lah ing kono to wau Cinidra wani Dewi Drupadi dening Prabu Kilapawarna ratu saka negara ngatasangin. Kedadak Prabu Puntadewa ingkang mandhap saking sanggar pamujan nampi palaboring emban negari Ngamarta kalamunta kang garwa ical datanpa peboyan Giya Prabu Puntadewa mrepeki kang rayi risang Werkudara kaliyan gawang-gawang tangis Om Puntadewa kakangku netes sing dadi waspamu ana apa Yayi ing ripalungguhan iki Ngamarta kelangan gedhen-gedhen Yayi apa sing ilang kalamun sing ilang babakan Raja Brana utawa bondo donya negara Ngamarta ikhlasno kelawan Duratmaka sing nyidra wujuding Raja Brana kuwi mau dudu ilange Mas Picis Raja Brana ya Werkudara pun kakang nampa palapore emban keputren Ngamarta ya kuwi Mbak Yumu ya garwaku Yayi Dewi Drupadi Murca Cinidra Duratmaka Sena. Wah. Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkara gadhane romobat habit Iki kelakuane sapa? Sapa sing wanuh wani nyidra Mbak Yuku Drupadi? Pun kakang ya durung dungkap Yudi. Tak jaluk Siadi Werkudara sing jembar jangkae. Upadinen Mbak Yumu Drupadi. Aja pati-pati bali yen durung gawa baline Mbak Yumu si Drupadi ya Sena. Ya. Surungen nganggo donga Mbak Yu Drupadi tak golekane dina iki. Duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri. Muga-muga lakune Werkudara tansah manggih arum-arum satemah bisa nggawa bali garwaku Yayi Drupadi ya Dimas Werkudara.
Rikata Dyan Bratasena kampuh Lembang Bintulu Adi sarira ngamula dumangka dek wok simbar jaja yen ngendika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris ngestu padha dawuh mbarep kakangku supaya ngupadi baya ana ngendi ilange Mbak Yu Drupadi Gandeng Werkudara ya duweni guru mula dina sak mengko Werkudara bakal jujuk ana negara Ngastina ngadhep guruku Bapa Pandhita Durna Mbok menawa Durna guruku bisa paring pepadang tumrap negara Ngamarta kang dina iki kalimput ing pepedhut sapa wae sing wanuh wani nyidra Mbak Yu Drupadi mungsuhe Werkudara